Dhuwur-dhuwur iso. Ndak iso. Ala ora dhuwur. 47. Ya pokoke pengen menilai sik, pengen menilai sik ini. Bang pengen menilai sik. Bang sik negara ngono Pak, sing jaga ngeben jaga. Ayo Kang. Ngepras anu weh. Duh. Yo, di, duh. Terus yo. Di, duh. Terus. Terus. Burimu, terus, Bang. Apa yo tak wongane gen gantung, Pak? Kira mbe duduke kae. Sik, Pak, ben oleh tengah-tengah ceblok engko. Oh, ngono. Heeh. Yo, oleh tengah-tengah. Oleh cek tengah-tengah e. Terus, yo. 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 Wah, ham. Yo, lah, terus. Terus. Yo. Yo. Halo, pikulane enak ning kono sing aku enak ya pikulane. Ngoten kan, ngoten kan. Curah kamu ini menang-menang kok omongane banter nih sumbut lo. Yo. Ayo. Sosokan. Yo. Ini pirang meter ngono. Lurus.
Bos, bos. Ali ono bos iki, bos. Dani Iwo yo. Dani Iwo. Dani Iwo. Gedang muter iki, bos. Ali ono pamane. Nek kene pangkas ngono iki. Oh. Ali yang teori murah juga lho. Iwo den pena. Yo ali yang. Bagian dia sih. Nah, yo meto. Pangkas ngono. Oh, ndak. Kene karo. Alian, Cok.